Ade mbok. Wonten kono iku sira to. Pilo gila karo kowe. Ora, mambu kringet muka solar dari. Ade. Jangan menangis. Iki anake sapa iki? Kintal-kintal. Kae. Luar biasa ya. Luar biasa nggih. Penontone ayu-ayu. Ganteng-ganteng. Eh, Gus. Piye? Nyambut. Ya jangan ngono tapi. Ning penontone luar biasa. Luar biasa. Seruwet. Wis ireng ning seruwet iki. Heeh. Lowong. Goblok dio. Ora iki. Ora iso. Kuwi deh teblok kuwi. Lanjut iki. Lanjut lho. Kowe ngono iki dikit tepuk tangane ngono kuwi bangga. Kowe iki tipadane kethak. Ora iso. Ora kok lucu penontone. Lho. Aku dijiwit to, Boy. Dijiwit. Tuman kowe. Reng, kowe ora ngono kowe mang kebablasan. Ora iso. Sing jiwit sapa? Lek tak cepet semut cuma nil. Luar biasa ya, Gil. Iki desa ngene, Mas. Lho, kene iki wis tak omongin lho, Mak. Desa Johan lho. Jursan. Jursan ya. Jursan. San-san. San-san. Apa aku dhewe kok ya dhewe ya. Ayo to terusno kowe. Ning pasar Legi. Oh, aso. Entek San. Lho. Apa iki, Mas? Ya, Neng. Ya, Mas. Kowe tinggal kowe ora apa-apa. Yo, Neng. Tuku ketan ning pasar Legi. Heeh. Tak dongane wong Jursan. Banyak rezeki. Oh, alhamdulillah. Loh, utangmu kata utange akeh ya amin ya. Aku yo duwe. Apa? Mangan jajan ning sanding sumur. Heh, mabu. Ngapun ning sumur WC. Sumur WC. Beda neh kuwi. Kok pinter lambe yo. Yo. Mangan jajan. Ora kaya jajan. Ning pinggir sumur. Mabu. Wong Jursan tak dongane panjang umur. Tuku ketan ngombene teh. Oh, mabuk kowe kuwi sing gocok. Mangan ketan ngombene teh. Tak dongane wong Jursan meteng kabeh. Jangkring. Lah kowe ngono. Lah kowe ngelokne wong kene meteng kabeh aneh sampul. Lagi ada saya boy loro tok. Ngene iki mboke loro kurang. Mboke kan? Mboke mesti sing gede dhewe. Cara mager. Endi? Ya iya no. Oh lanang menang milih kok. Lanang menang milih. Lah wong wedok menang nolak. Menang nolak. Kowe nane tolak ya kowe. Lah wong budek kok. Kowe trae milih ya kleru kok. Yo dilanjut ae. Yo. Aku punya kentos kecil. Ku beri nama kentos. Kentos. Iki kire apa tek? Lek kire iki hukuku lho. Kire aku kok. Ndang. Basa aku ki tabuhi kire metu. Kok koyo aku jajak. Ndang. Istel iki. Upin wis anu wis brengosen.
Kupir wis gelem ngoser. Kan kan pemaine syutinge minggat. Lah iya. Tetep-tetep maling iki lho. Mana pemain gundul. Wes sinetron entek. Saiki untuk Upin Ipin. Upin Ipin. Upin Blewok. Yo, bukan ekspresi gue. Ekspresi AA, bukan ekspresi AA. Aku apa? Sopo iki rene iki? Iki lho sopo iki? Lah iya toh. Lho sopo iki? Lho, kabeh kan ngomong kene. Wah. Eh. Penontonnya luar biasa. Terus, bakul pendol tahu. Pendol tahu. Iki ulo wayu iki. Nah, ayo. Ya piye piye? Alah ojo, ini apa mbak orang bujut ya? Eh, anakku. Kuy anakmu? Yo. Ya, ini anakmu ayu nera. Eh, yo. Mau wedok iya ayu nera. Iya. Aku, beh, tentu semua tak cerita ini warga meriki. Nyapo? Tadi sengela. Aku ya. Ini sengela tak bacok. Ini lu api loh. Perlu dicontoh ya. Terus ini kan kakangan kulo. Tak jelok nih ngomongnya. Alah aku mah aku dari kamu. Brewa semua yang seronten lu. Lalu ya nih, dulu tak kayak berapa semalam yang ngobrol asli tu. Aku kan konsol niki. Lepas kata kau mak biasa ni lek cara bocor ni. Pak yang kan? Niki orang bu. Mama kompor patah ni no mama. Patah. Diselit kayak dijenggeleng. Pokoknya so. Yo. Ngenteni. Kengko apa iki? Aja kowe kene-kene aja isini-isini aku. Wong isini-isini. Kowe sing ngejak aku. Aku sing ngejak kowe. Aku ora roh wong sing kudu ngejak. Engko bermarep, bermarep. Yo, yo lanjut. Ya kulo. Satu, G. Joget ngono kuwi ora enak. Pak iki sale karo kan. Karo kethok. Kowe ora kuwi, kowe ora. Mau siji ae kok. Pak aku ndi, Pak? Aku ndi? Lek to lek, seniman iki ora dipikir duit.
Lah kowe duit karo seniman ngelendi? Ngelendi duit? Loh, aku milih seniman. Lah nyapa? Aku ora dibayar rapopo lho. Lah kok iso? Ning amplope neng. Kok gak iso? Nggih. Masyaallah, ya Allah, nggih wong kayak ngene iku ya. 4 juta setengah. Rejeki iki harus disyukuri. Cilik gedhe iki disyukuri, Dos. Syukuri dasmu guna aku 2000 nang. Neng to. Aku ya 2000-an. Piro? Kalau kowe buta warna. 2000. Oh, piro? 2000. Padha nang. Kowe patang kula utawa nimo? Ya padha goblok kowe. Kowe ora hitung-hitung kowe. Sing goblok kene apa aku jare? Dengar, sing goblok apa? Aku. Pinter kowe. Lah iya, kok aku goblok iki yo. 25. Yo. Tatoke ta yo, Mang. Sukune sore apa ya? Kan omae cepet kowe. Kowe ini bojo to. Cuk, bojomu. Ayo. Ayo tak kae lah. Andalan iki pas kepala bakal sate. Ayo ta. Sate. Monggo-monggo. Lanjut. Kurung lho. Sing botos sing paling tengah dhewe sing bersinar. Oh iya, kok lipene kuat.
Mas Pak aja anu. Oh, ngelek. Min, for min. Ya, ya, ya. Ya Allah, muka-muka duitnya kagak luwe. Amin. Kukure wis tak ngomongi nek arep mangkat adus lha malah blutut blut. Hei wong kok iso kowe tipis dipersani Mbah Lurah lho. Tolahmu kaya ngono kuwi. Tolah piye kene maju. Lah ra. Oh iya. Oh iya. Saiki sapa? Mbah Lurah. Waduh. Wong kok iso. Kuwi lho nggih. Nang iso cagak mos ngaruh. Ngene lho gedine sampun kok iso ngaruh. Lho to gedine lurah iki ngene kan masyarakat iki ngene. Lurah badane turah-turah. Tur ora mecing. Kabeh masyarakat. Maksud kamu apa? Reni. Ora maksudnya kalau masyarakat iki siji kompak. Ngono lho. Jaga desane tahun ngarep kebo maju. Nanggap awak dhewe nek. Ora nanggap dosa, Mbah. Iya, ayo, ora bengi. Aku kocok iki. 5000. Apa gede yo, Ge? 5000.
Hormati kaki jarak jarane cluthak masa sikile ngene perkane jarane anyeng-anyeng lho yo ngene kok kepak-kepak ya. Mobil lah. Aku lah pendosa.